Raksandrina campur sari tembang Raksandrina campur sari level 2 wah ke panggone Mas Manten sing endi to Mas? iki Mas Oscar sing ngersake tembang tresno mau sinten nggih? wis Bali Padang ning surya nanging boten ning mripatmu sinari rembulan nambahi susah ing atiku tresno sing tak jaga amung kanggo sliramu nanging nyatane aku mau
lah wong rupane ditutupi koyo ngene kok ya aku bingung. Layere kok iso ndeleweh. Ya. Jan. Jane sapa to mau sing njaluk lagu tembang tresna iki?